warahmatullahi wabarakatuh. Kula akan nyeritake cerita zaman biyen, yaiku Malin Kundang. Ing sebuah desa ana rondo jenenge Mandi Rubaya. Mandi Rubaya urip karo anake yaiku Malin Kundang. Nalika dewasa Malin Kundang njaluk lunga supaya bisa ngowahi uripe lan ibune. Mandi Rubaya ngidini Malin Kundang menyang merantau. Dheweke nyiapke pari kanggo Malin Kundang. Pirang-pirang taun Malin Kundang ora mulih. Mandi Rubaya ndedonga supaya Malin Kundang selamat lan cepet bali. Wis pirang-pirang taun ora aning kabar. Mengko krungu kabar Malin wis omah-omah karo putri sing luhur. Warga desa nampani kapal sing teka kanggo ndeleng sepasang bocah enom sing ngadeg ing jembatan kasebut. Mandi Rubaya nyedaki lan ngrangkul Malin Kundang amarga wedi kelangan anake meneh. Malin Kundang kaget dipun peluk ibune. Malin ora percaya lan nuli adus. Mula Mandi Rubaya nangis ing wedi nangis. Mandi Rubaya ndedonga kanthi ati sing sedih. Langit langsung dadi peteng. Kapal nalika badhe gedhe nyerang kapal Malin lan weruh watu sing mirip awake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.